kula tak cerita kitab babat tanah Jawa nggih. Nah, tanah Jawa niki nek dipitung bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa Londo, bangsa Jepang, wis bangsa-bangsa sak donya. Kira-kira sing luwih dhisik mlebu tanah Jawa niku sing pundi? Pak, nek ten mriki wis diarani wong Jawa. Teko Arab, teko Cina, teko Londo, teko Jepang, teko negara-negara liya, sing luwih dhisik nang tanah Jawa niki sing pundi? Pak. Nah, sing luwih dhisik niku wong Arab. Merga panjenengan sedaya mboten kelangan lacak lan mboten iso nutupi barang sing wis kelakon. Sapa sing babat tanah Jawa? Sinten, Pak? Lho langge wis hafal Syekh Subakir. Syekh Subakir niku tiyang Arab, Pak. Syekh Subakir niku namine Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Jumadil Kubro bin Sayyid Zainal Abidin bin Sayyid Husain tapi dede kula lho ngoten lho ngene. Nggih ya. Bin Sayyidatina Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi malih jelas sing babat tanah Jawa niku putune Kanjeng Nabi. Mulane kala wau dipun dawuhaken kalih Sadatinal Kiram Rama Kiai Zainal Wasat kala wau bilih teng tanah Jawa niki paling kathah anak putune Kanjeng Nabi. Sedengoten kampung mriki nggih kathah, tapi cuma mboten iso ngurus silsilahe. Nek jare bapak biyen niku nek ditakoni silsilah jawabe, lapo enak silsilah diurus. Jagung iku ya disawurna bareng karo pari. Tetep gak gelem cukul pari, mesti tetep cukul jagung. Niku tok nek bapak niku nek gawe pedoman. Jadi mulane panggon ndi ae nek ancene dederan jagung mesti cukul jagung lho ngoten. Ah, Syekh Subakir jenenge Sayyid Muhammad Al-Bakir. Syekh Subakir niku teng tanah Jawa niku wakilan namung ping 3. Ping sekawan niku pun terakhir. Mulane pesareane Sayyid Muhammad Al-Bakir niku mboten teng tanah Jawa. Nggih niku teng kene tanah Yaman Selatan. Daerah Hadrat Maut sing diarani daerah Hadrami. Mulane nek nggo tanah Jawa niki kok ati ana wong ngarani ya iki pesareane Syekh Subakir sanes. Paling-paling niku kuburane Cak Bakir lho ngoten lho ngoten. Para rawuh saya ingkang minulya, tanah Jawa sadurunge dinggoni menungso termasuk tanah sing angker wingit sangar sampai diarani jalma mara jalma mati. Malah disebut nogung lewang lewung. Monggo diji nggih niki nggih. Wong-wong Jawa mungkin cekne genah lho ngoten. Lah sapa sing ngenggoni tanah Jawa? Sing ngenggoni tanah Jawa niku anak putune jin Bri Prayangan sing ten ngriku sesepuhe disebut Naya Genggong. Para rawuh ingkang minulya, Sayyid Muhammad Al-Bakir dateng tanah Jawa. Tanah Jawa sik suwung dinggoni jin Bri Prayangan.
nyingkrihna jin priprayangan niku nek cara saniki mboten nampuh pedukunane geblak dhewe musuh jin. Nggih. Lah jin sak tanah Jawa nggih iwuh carane nyingkrihna niku. Direwangi tapa brata. Rumiyin tenggene Gunung Tidar. Lajeng akhire jin priprayangan saged dikalahaken kalih Sayyid Muhammad Al-Baqir cek ringkes mawon. Niki padha mlayu nanggone pesisir Segara Kidul. Akhire Sayyid Muhammad Al-Baqir saged kepanggih kalih Naya Genggong. Jarene Naya Genggong ngendika ngeten, Sayyid, lho nek nyeluk nggih Sayyid niku enten apa yang anak putu kula sami mlajeng dhateng Segara Kidul. Nggih yang kula dhateng tanah Jawa niki namung netepi Quran. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dadi khalifah jagat niku mboten enten malih kejaba putra wayahe Nabi Adam alaihis salam. Nggih termasuk kula kalih panjenengan iki. Dadi ruwet rentenge jagat, ngatur maju mundure jagat niku kula kalih panjenengan merga anak putune Nabi Adam alaihis salam. Titik. Nggih pun nek ngoten Sayyid kula namung matur. Mungkin tanah Jawa niki senajan jin priprayangan sampun sami dhateng pesisir kidul, putra wayah panjenengan boten bakal mampu lan boten bakal kerasan manggen teng tanah Jawa. Lah kok ngoten, Mbah? Monggo dipirsani ingkang saestu. Napa sebabe tanah Jawa sisi lor mboten tapek enten udan, mboten tapek enten toya, tapi nek tanah Jawa sisi kidul malah kathah banjir. Sayyid Muhammad Al-Baqir dipun tangleti napa sebabe? Jawabe wallahu a'lam. Ngeten Sayyid Muhammad Al-Baqir. Tanah Jawa sisih kidul niku oleh banjir kathah toya, sisih ler kirangan toya. Niku sebabe namung gampil. Bentuke tanah Jawa niki miring ngidul. Lah niki anak putu saged kerasan, tapi monggo dipun upayaaken. Yok napa carane tanah Jawa niki syukur bagi nek saged miring ngaler, sak mboten-mbotene niku sami antarane ler kalih kidul. Abot sanggane. Nggih nek tempeh diringno gampang. Lah wong jagat darene miring ngidul. Mulane jarene Naya Genggong, kapan ana tanah bentuke miring ngidul masih dibangun api kaya apa tetep sangar. Gak tapek kerasan dinggoni. Mulane jenengan sedaya nek gadah tanah kok miring ngidul, ayo diuruk, nek aras-arasen nguruk ayo nang didol lain. Ora wis Kang ngene ya. Nggih. Areng ngoten Sayyid Muhammad Al-Baqir wangsul dateng Madinah lho pados petilasan. Dateng Raudhah sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak putu sowan langsung didhawuhi wis bali, oh wis ana sing nata dhewe tanah Jawa. Sapa? Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah dzobifat lillah. Dadi fadhole Allah tanah Jawa bentuke wis rata. Bareng pun rata Naya Genggong cerita, Sayyid enten apa eyang? Niki dados titik perjanjian. Selagi tanah Jawa niki tasih bentuke rata,
Wong Jawa ijek akeh sing krasan. Tapi nek wis tanah Jawa niki miring ngidul, gelem mboten gelem, wong Jawa akeh sing kudu nyingkrih teko tanah Jawa. Saniki pun kathah napa mboten? Mpun kudu nang Jepang, nang Brunei, lah ngoten nggih, nang Saudi, nang pundi-pundi. Tak ira ya wis miring ngidul tak ira iki. Para rawuh sedaya ingkang minulya, monggo badhean kula kali panjenengan kira-kira niki pun miring ngidul napa dereng? Sakniki Sawangan ngoten mawon nggih. Sawangan. Niki nek didelok Sawangan tanah Jawa niki jelas wis miring ngidul. Napa sebabe? Tahun pinten Gunung Kelut jeblos. Nggih. Gunung Kelut jeblos, lahar niku mutahe ngalor ngetan. Diperkirakan Mojokerto bakal kena lahar sisan. Cuma lha ngaten lho. Lahar niku kok aneh. Pas kula ngaos cedhek Gunung Kelut niku diceritani kali para kiai ten mriku. Sedaya pun sami kuwatir, Gus. Koyok-koyok lahar niku numplek ten nggene pondok pesantren ngriki. Tapi kenyataane fadhole Allah kok mboten ngoten. Lah kok lahar niku playune ngalor ngetan, dadose kok malih ngilen. Ngilen pun dugi kilen niki kok munggah gunung. Lah mangkane lahar niku banyu panas. Lah ya wong ana sing ledok kok munggah gunung iku lak banyu gendeng jenenge lho ngoten lho. Nen anane munggah gunung niku nuduhno nek tanah Jawa wis miring ngidul. Bareng teko gunung kidule gunung, jalan raya disasak kali lahar niku. Ical toya langsung dateng segara kidul. Para rawuh ingkang minulya, niki nuduhna nek wis tanah Jawa miring ngidul. Para rawuh saya ingkang minulya kula terusaken. Lah tanah Jawa niki asale miring ngidul. Bareng pun ketinggal rata, Syekh Subakir sowan malih dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh tanah Jawa iku kudu kok pasang tumbal, dadi faslun bibabil tumbal ngoten mawon. Napa sing didamel numbali tanah Jawa? Sisih lor iku tumbalono kabeh. Sing digawe tumbal niku dede Quran, sing digawe tumbal niku dede watu, sing digawe tumbal niku dede tulisan, tapi sing digawe tumbal menungso nggih niku putra wayahe Kanjeng Nabi. Mulane para sayyid, para habaib, para wali sampai wali songo niku kabeh ten pesisir lor. Mboten enten sing rada ngidul niku mboten enten. Mboten enten sampean goleki. Ngoten. Habaib sing kathah sisir ler sak pengwetan niku ngoten tumbale tanah Jawa supaya tanah Jawa niki gak kesusu miring ngidul. Lah tumbal niku diarani jimat, iso aji tapi nek gelem ngrumat. Lah nek dijarno wis gak diopeni, tumbal niku sampai ambles sampai adoh, gelem gak gelem tanah Jawa miring ngidul. Untung iki anak putu niki akeh sing ziarah dateng Wali Songo ngoten lho. Dadi niku tumbal. Tapi kadang-kadang ana wong ditakoni wong jawabe banyol. Apa sih sebabe Wali Songo kok nggo pinggir lor? Iya mergo iku bisnis. Ngawur ae. Dipe bisnis ae ngoten. Para rawuh saya ingkang minulya, niki sing kula aturaken masalah bab tanah Jawa sing luwih dhisik bangsa Jawa niki nggih niku teka negara Arab. Anampun teka liya-liya niku pancene menyusul mergo